Core Pantarangin prajurit Pantarangin Pate Pucong Wanome ayo maju bareng-bareng kelakon pecah gedang moke kelakon pecah gedangmu Reno pakai jamu elatara tak dodrok bulumu Senopati Macan Kumbang prajurit Pantarangin tapi gilising sasukmo jangan pakai mulai yang sak pasok dadi ketek ora kaliwat-liwat iki lho bantengane Legowo putra Mase ha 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 ono anake bantengan uga ono bantengan jumbo ayo ya iki bantengane Legowo
putra Menika banteng gundul ora nganggo sungu ritak. sungune dipangan codot basing. Hah? Oh. Panjang saya, halo, Ayo mas. kali. Mas saya. Cinta damai rasa olok Wayai. Tapi ayo turun ya joget yo, ayo. Aku ya tak dhuwur. Oh, ya Gondang Tanjung duwe gawe yo. Surah. Ragawa Putra.
dasar kau beong racun baru kenal ngajak tidur. Ngomong gak sopan santun, kamu anggap aku ayam kampung. Kau rayu diriku, kau goda diriku, kau colek diriku. Sandra, tak tahu malu tanpa basa-basi kau mengajak kita-kita. Tahu malu tanpa basa-basi kau mengajak happy-happy. Persiapan Legowo Putra. Sambil diturunkan yang tidak berkepentingan di atas panggung. Mohon turun mbak-mbak, nona-nona, adik-adik yang tidak berkepentingan. Monggo diturunkan supaya tidak terlalu banyak muatan. Supaya tidak terlalu banyak muatan di atas panggung. Ayo adik-adik turun saja, turun. Daripada nanti panggungnya runtuh. Mas, masih geblang-geblang mas. Suro Ala Gowo Putra. Magasar. As. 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 Ala Gowo Putra. Monggo yang tidak berkepentingan dimohon untuk turun, nuwun sewu. Nggih, yang tidak berkepentingan dimohon untuk turun. Nggih. Yang tidak berkepentingan dimohon untuk turun. Ngapunten. Ayo dijaga kondusivitas kita. Monggo. Kasumangga akan dimohon untuk turun. Bapak monggo dikondisikan Bapak. Nuwun sewu Bapak dikondisikan. Nggih, yang tidak berkepentingan dimohon untuk turun. Nggih. Monggo, Bu.
Legawa putra wis dadi kambange lambe kondang ayu sini uga popolan Legawa budal saka jibir tak iringi irama pegon sigrak kendangane goyang sing padha nonton nadyan kemesono Prabu Krana Semandono Kang Rahayu Bagyo akeh wong kang padha teka senjata
kewajiban. Salam hae saka kene. Ayo padha ngadeg kendang nyadak omrene. Salam hae ayo padha hae maju ing balagan kendang nyadak omrene. Nadyan kae wis ono Prabu kono Semandono sing rahayu bagya akeh sing kang padha teka senjata pemimpine pencak Kyai Samadiman Lagowa putra ngayai kewajiban. Salam hae teni saka kene. Ayo padha ngadeg kendang nyadak omrene. Salam hae ayo padha hae maju ing balagan kendang nyadak omrene. Suro Dimohon suwun monggo sedaya kemawon penonton dimohon untuk duduk. Nggih dimohon untuk pinarak kemawon monggo. Kersanipun kaya regeng monggo. Duduk kemawon kang wonten ngajeng nggih duduk monggo. Sedaya kemawon lenggah. Ayo monggo lenggah. Nggih. Monggo lenggah sedaya nuwun sewu. Lagowa putra. Dipun suwun lenggah kemawon nggih Kang Mas Mbak Yu. Nggih, lenggah kemawon. Nggih, matur nuwun nuwun kang sampun lenggah. Nggih. Ketinggalan ayam toh, monggo enggak. Nah, sabar tansah kelingan. Wis prasetyo janji suci. monggo lenggah sedaya kemawon. Senajan kaya ngopo manungsa mau bisa merakalan jongko Gusti kapare ikilan pasti
tim keamanan saking Polsek Kertosono ugi Koramil Kertosono matur nuwun sanget sedaya kemawon matur nuwun sanget sampun tumut hanyang kuyung ing wekdal sonten punika Legawa Putra KJ Audio neng pinggiring awan wayah sore tanah saya kelingan kawan-kawan semua ayu gawe sedianya hatiku senang monggo kagem panjenenganipun Bapak Lurah monggo dipun suwun enggal segar monggo Bapak Lurah monggo ngasemanggaken Bapak Lurah senadyan koyang apa manungsa mawa pisah rangkalan jongkok kosikan tarik itiran pasti kita Keceng lagi yo Enggak. Cek 1, 2, coba. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wa syukurillah, la khola wa la quwata illa billah, amma ba'du. Yang kami hormati jajaran Polres Nganjuk, khususnya Polsek Kertosono, dari Koramil, dan juga segenap panitia, Bapak Ibu, pecinta jaranan khususnya Legawa Putra yang berbahagia yang hormati semuanya, tidak lupa masyarakat Desa Tanjung yang berbahagia kami hormati. Rasa syukur kepada Allah SWT, kesempatan yang berbahagia ini kita masih diberi kesehatan, umur panjang, nikmat, sehat, biqaulina alhamdulillah birabbil alamin. Salawat salam kita limpahkan Nabi Agung Muhammad Rasulullah SAW. Semoga kita mendapatkan syafaatnya dan diakui sebagai umatnya. Amin Allahumma amin. Bapak Ibu jenengan Pak sekseni bilih Tanjung ngawontanaken nyadran utawi bersih desa. Nggih mugi-mugi mawon anggenipun nyadran bersih desa estu ndadosaken
Tanjung tambah makmur, rukun, guyub, nggih. Sehingga hajat niate masyarakat Desa Tanjung dalam rangka nyadran estu-estu dipun kabulaken dening Allah Subhanahu wa taala. Amin nggih. Lan kru Legawa Putra matur suwun sanget mugi-mugi jaya jayane sak lami-lamiya. Amin nggih. Niku sing sepindah Bu Pak Kapolsek, Bu Rini matur suwun telah ikut partisipasi juga pengamanan penuh, pengamanan penuh hari ini 60 sampai 70 personil baik Koramil, kepolisian. Terima kasih. Yang jelas harapannya semuanya kami warga Tanjung, kepolisian, Koramil harapannya adalah kegiatan pada sore hari ini aman dan harus aman. Wajib aman. Kami berpesan kepada rekan-rekan muda jangan sampai menambah lagi permasalahan yang ada di Kabupaten Nganjuk. Jangan sampai masa depan jenengan akhirnya terhalang, akhirnya sirna gara-gara emosi. Mending sugih eling, sugih dulur. Wis cukup Nganjuk, wis akeh cukup. Jadi jangan sampai kok duwe pikiran, pikirannya jangan, apalagi jenengan berbuat sampai akhirnya nanti pihak keamanan turun tangan jenengan diamankan. Mending si enom, sing sekolah sing pinter, sing kerja golek duit sing akeh disangu rabi. Tak dongakno Joko-Joko ki delon ceweke wakeh lah. Jangan sampai menambah daftar kriminal di Kabupaten Nganjuk, kami pesan. Jangan pernah coba-coba. Saman delok jauh jejer sak merono ini guri cek wakeh mundur. Jadi berpikir jangan sampai, apalagi sampean sampai membuat keributan, berisiko, eman-eman. Aku ngesakno sampean. Lek aku los ae, cuman maksudnya aku ngesakno sampean. Mari kita jaga biar kesenian jaranan ini bisa langgeng. Sing bakulan ben bakulan yo ben payu nggih. Di sini adalah ajang mencari hiburan. Nggih, ajang mencari hiburan iso mumong anak putu, sampean cah nom-nom lirak-lirik bek menawa nyantol oleh pacar dadi bojo. Amin Allahumma amin. Ngono lho nggih. Kalau emosi ya jenengan nanti yang akan rugi. Mungkin terima kasih untuk semuanya. Perlu dipaksa sini pilih nyadran Desa Tanjung serangkaian acara. Semoga-moga hari ini bisa selesai sesuai dengan harapan kita bersama. Amin Allahumma amin. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayo sak lagu gak apa-apa. Jam 12 nggih. Aku soalnya kadung nggawa dhuwit nggih nyawer.
semut aturung rondo ojo direbut. Sumpah batin yen kula janji kawin hati-hati ora bakal loro kanthi. Sumpah ning batin yen kula janji kawin seneng ora sedih bareng-bareng dilakoni. Walas manis rasane ajan bilas tak enteni geleme sayange wis duwe bojo nanging aku wis kadung tresno nongso rasane ngati yen aku ra lakon melu duweni. Jambu alas kulite ijo sing dikagas suwe-suwe bojo ada gula ada semut aturung rodo ojo direbut. Sumpah wis janji arep sehidup semati seneng ora sedih bareng-bareng dilakoni. Sumpah ning batin yen kula janji kawin hati-hati ora bakal loro ganti. Manis rasane ajan bilas tak enteni rodone sayange wis duwe bojo Aku ciprawan nanging aku wis kadung tresno wis kadung tresno nelongso rasane ngati yen aku ra lakon melu duweni. Oke sudah loh ini masih satu ndak dikasih sekalian toh. Aku pengen ngaku iki lho. Oh ya Allah tak kira dikasih kabeh. Terima kasih, nggih, sampai ketemu konco-konco dinikmati malam hari ini, sore hari ini, nggih. Bismillah, sehat. Pun monggo Legawa Putra, sukses selalu. Legawa Putra. Mau? Ayo.
kowe. Hei, Yun tambay pangestu. Elo, oh, gayane iki lho kaya yo oh. Jajali gayane iki lho kaya yo oh ngono lho. Mangan tenan dipangan tenan ora ngono iki lho jajali. Alah ngapusi ya. Alah ngapusi. Jajal dipangan tenan ora. Alah. Hei. Loh, kok dipliyane? Loh. Hei. Kaya tumpan ngono iki. Kaya silite pite kaya duduk. Bapane jek nambani. Kaya silite pite barang kaya diweke bapak iki lho. Kaya tumpan po. Digusir po. Ben mulai dhisik kancane po. Ayo. Anake ben mulai dhisik. Heeh, digusir kowe po. Digusir po. Oman iki. Ayo. Awakmu dudu bopo, Ceng. Keceng dudu bopo. Wale, Ceng. Wale, awakmu sing ditambani. Heeh. Awakmu sing ditambani, Ceng. Heeh. Gila lagi teko lah sing. Ayo. Yes, mari itu. Iya. Ayo. Sampai jumpa. Legowo Putra. Awas. Oh iya. Nggih.